saya nyeremu aja. Nyawange mung adoh sak. Kowe iki nyawang aku elek mergo olehmu nyawang ming sedelo. Lah nek suwe Ya mutah. Lho, ono kok mbok ndel. ning saiki ngene, settinge ngene, yen cara ketoprakan iki Nggih. sing romantis. Sampeyan umpamane kaya Panjas Mara Bangun mau. Nggih. Iki kaya Sekartaji. Sekartaji. Sing romantis. Iki malah Asmarandana to. Nggih. Tembangke wong loro, Wong karo loro. mlaku rono rene. Mlaku. Gonceng. Karo gandeng kijeng iki. Udu kijeng iki. Lan apa, Mas? Super tetra itu, Mas. Pripun, Lajeng Bu? pentas ngeten paling ora ngangge wedak. Terus apa kuwi jenenge ya isuh apa piye ngono. Lah, nggih, Ngangge wong lulur ngono. Tanggapan ning alun-alun kok iso persis kaya wong Daud. Wong iki mbok yo macak ki anggon-anggon ki sing pantes sing sarwa besus nyonto kaya panjenengane Mas Yoyok. Nah. Ageman kejawen yo ketok ganteng miyayeni. Aku yo ngono uga wedaan rembet-rembet sawang saka kono ketok sumunar. Bareng kowe kulite ireng wedaan putih malah kelawu. Ngawur iki wedak larang e. Wedak larang iki wedak apa? Wedak larang wedak sponsor TV lho. Lah sponsor TV paling ora ya Sari Ayu, Martatila Arfifa Kosmetik, La Tulip. Wedak larang, wedakmu wedak apa? Wedak sponsor TV wedak pon wajah hitam menjadi putih. Aduh. Wedak apa? Wedak pon wajah hitam menjadi putih. Lah kok ki gak putih? Iki ora pon Apa? kliwon. Apa enek wedak ngalih pasarane iki lho. Niki alhamdulillah wa syukurillah Mas Yo. Nggih. Dalu punika saged pepanggihan wonten ing Kabupaten Nganjuk Leres. dalam rangka gelar budaya Mapak Warsa Enggal. Nggih. Mugi kawilujengan katentreman lan kabahagiaan saha sih wilasaning Gusti Ingkang Maha Kawasa tansah kajiwa kasarira sedaya warga Nganjuk samudayanipun. Amin ya Ing rabbal taun alamin. 2024 mugi tansah sembodo kang jinangka jumbuh kang ginayuh basuki kang kaesti rahayu kang tinemu kabeh warga masyarakate panjang umur Amin. akeh rejekine Amin. sehat awake Amin. lunas utange sing ngutangi lali wih banteran Lah iya. hebat menika. Nggih. Ning menggaing kula Cak Yuda. Pripun? Kula cocok kalian para panitia, para pepunden ing wewengkon Nganjuk mriki. Nggih. Anggenipun ngawontenaken tasakuran menyongsong warsa enggal 2024 menika mboten kok mawi foya-foya. Merga taune lak tambah. Leres. Ning umure menungso lak malah Suda, suda. leres. Tegese lak kudu mawas diri, introspeksi diri, bersyukur ing taun iki awake dhewe tasih dipun paringi seger kewarasan. Ngono. Leres dawuh panjenengan. Nggih. Lah menika lak nuwun pangapunten awit panjenenganipun ingkang mengku wonten ing Kabupaten Nganjuk panjenenganipun Bapak PJ Bupati. Nggih. Pak Sri Handoko Taruna. Leres. Asmanipun mawon Sri. Menika nedahaken asma kinarya japa. Maknanipun Nek kula ngonceki cukup Srine mawon. SRI. S Es niku tegese syukur, gedhekke rasa syukur marang nikmat panguwasaning Gusti ingkang sampun dipun tampi jerdawuhipun sing sapa gelem syukur bakal ditambah nikmate matikel-tikel, sing kufur ora syukur marang nikmating Gusti bakal nampa bendu utawa azab sing pedih. yang kedua R. R rukun. Rukun kalih sinten mawon rukun karo sapa wae tidak memandang kasta, tidak memandang agama, tidak memandang latar belakang politik atau apapun direngkuh menjadi satu bineka tunggal ika berbeda-beda tapi tetap satu juga. Luar biasa. Nggih. Nggih. Yang terakhir I. Cak I, Yuda. ikhlas. Ikhlas menika lillahi ta'ala mung ngarep-ngarep ridhanipun pangeran mung ngarep-ngarep ridhanipun Gusti mengku wonten ing Kabupaten Nganjuk kanthi dilandasi dengan keikhlasan. Wah, nggih, nggih luar Paham nek biasa. kula Pak Sekda, Nggih, Pak Nur Solehan. solehan nggih. Nur menika cahaya. Leres. Soleh menika pun mastani putra ingkang miguna, tegese wong sing soleh. Bekti marang wong tuwa. Bekti marang wong tuwa. Berarti Nggih. Pak Nur Soleh menika wong lanang soleh sing bersinar. Nggih. Mergane bapake niku kerja teng PLN. Oh, gandengane ngono ya. Nggih. Sumunar kok. Sumunar. Kowe duwe ide apa kowe?
Gak duwe ide apa-apa aku. Maksudnya ki pragepokan karo ning awake dhewe ditimbali ning Nganjuk ki lho. Awakmu dadi dagelan ki nuwun sewu lho Mas Yoyo. Nggih. Mas Mondol niku dagelan mboten. Kok saged? Lah nek panjenengan ngasta dalang paling cara undangan cukup ditulis Ki Dalang Cahya Kuntadi. Leres. Kula dagelan cukup Cak Yuda. Yuda. Nggih. Mas Mondol wingkingipun damel gelar RM. Waduh, luar biasa. Raden Mas menika. Remukan menungso. Lho. Tapi nggih sivitas akademika, Nggih. keilmuan sekolahipun sampean dereng ngertos. SDM tinggi. Tinggi sampean titel belakang SN. Nggih. Sarjana seni. Sarjana seni, magister Kula seni. cekap SPD, sarjana Pendidikan. pendidikan. Niki IR, Insinyur luar biasa. ider rokok. Mbok ndang ngomong sales ngono. Tapi secara kemampuan nuwun pangapunten. Nggih. Jalma limpat seprapat tamat. Giri lusi jalmo tan kena Tan kiniro. kena kiniro, Nggih. bathok bolu isi ndut. Nggih, Madu. niku. Madu. Lah ya madune ceblok ning ndut-ndutan terus tak resiki ketok gilap ngono lho Mas. Wong padha kerene. Ayo jenengan ngendika, Cak Mondol. Ayo. Nah, kowe iki kudu omong tahun baru itu kita harus bagaimana mensikapinya. Nek kula nuwun sewu. Nggih. Sarehne kula niki dadi wong Jawa, bumi sing tak idek iki bumi Jawa, banyu sing tak ombe kuwi saka banyu Jawa. Laras. Mulane aku nek tutur-tutur nganggo Jawa. Nggih. Wonten tetemunggane mbah-mbah mbiyen menika panca panyangga jiwa. Nah, menapa menika, Cak? Apa? Iki ilmu tuwa iki. Panca panyangga jiwa. Panca punika 5, panyangga menika cagak, jiwa menika awak. 5 cagake ngawak. Napa kemawon menika? Hana caraka. 5 cagake ngawak cukup hana caraka. Ho? Ha. Nggih. Hanane menungso saka Gusti Kang Maha Kuwasa lantarane bapa biyungmu, bapak ibumu, mulane wong tuwa sinebat Pangeran Katon, Gusti Allah sing nyata. Mandi-mandine donga dudu dongane kiai, mandi-mandine donga dudu dongane wali, tapi mandi-mandine donga dongane wong tuamu, utamane wong tuwa wedok. Oh, berarti bener kuwi. Mandine dongane wong wedok kuwi. Contone kaya aku kuwi. Piye? Pancen dongane wong tuwa, utamane wong tuwa wedok mandi nggih ten Mas. Leres, Mandi. leres. Mas Cahyo iso kondang, Mbak Kesi iso sukses, Bapak PJ Bupati iso berhasil. Itu tidak lepas doa orang tua, terutama ibu. Bener kuwi. Kok Dongane wong bener? wedok ki mandi tenan. Dongane wong tua wedok. Tenan mandi. Nyatane aku teko saiki ya panggah melarat lho. Sangka dongane wong wedok. Kok iso sih to? Ndongakne iki mesti ndadekke sampean mulya kok panggah melarat piye to? Lah Wong piye to? dongane mbok kula niku mandi kok. Kok iso mandi? Nalika aku arep merantau ning Kalimantan. Berhasil. Ora berhasil. Neng Sumatera, Sumatera ora berhasil. lah neng Jakarta. Terakhir ning Jakarta ki lho panggah ora berhasil. Lah kok kowe nyalahne mbokmu? Lho, mergo dongane mbokku. Pas aku arep mangkat pamit. Piye? Lah, Mbok, aku arep lunga ning Jakarta, aku njaluk pamit. Ya Le, muga-muga ning kono ora ana apa-apa. Ning kono ora petuk apa-apa, blas mandi dongane mbokku. Krek, bocah iki. Sing goblok iki kowe kuwi. Kok iso? Renek apa-apa tegese ning Jakarta sampean ki renek alangan apa-apa ngono lho. Wong ora muni alangan kok, munine ora ana apa-apa. Dadi kowe ning kono ya gak enak apa-apa blas. Ya panggah kere ning kono. Wah, kowe iki jenenge salah tampa. Kowe iki gagal paham kowe iki. Tegese ning kono gak ana apa-apa. Kuwi ning kono gak ana alangan, gak ana rubeda, Nah. kerjamu slamet oleh rezeki akeh. Ora muni alangan kok. Lah munine, Muni muga-muga ora ana apa-apa. akhire terus Ora petuk apa-apa, blas. wong kok niku Oh, no. nata bali wisna nata keluarga lan desana kanthi kebak kawelasan lan tresna asih. Nggih. Lho nggih to Mas. Leres. Niku cara carane urip ning alam donya tindakno dalan sing bener adohana barang sing ala. Mesti slamet uripe. Ro. Rasa ngrumangsani nek dijiwit krasa lara aja njiwit kancane. Mulat sari rohang rasa wani. Terus Pripun kowe iki? Terakhir ko. Napa Mas? Ko. Kok akeh men sing mbok takokne iki engko bare jam pira?
Ngono ae mbok pamerne. Lah pamerne terah blong-blongane ya iki lho goblok. Pamerne. Macam ngono kuwi aku ya iso. Lah kok kowe kok ngandakne nek trimo ngene kowe ya iso lho Wong karepmu. iso. Aku ora nganggo Hana Caraka, wong-wong saiki ki ora iso nampa Hana Caraka. Sing lebih spesifik. Heeh, Sing lebih gampang ditampa. gampang ditampa. Kowe nek ngandani nganggo apa? Anggo cukup dina kuwi lho enek 7. Wih, Mas. Oh, dina 7 ki ana maknane. Enten no. Lho, Mondol dalu punika jan encer sanget utekipun. Saking encere ndek sore ngantek metu saka kuping bareng. kae kopok kowe. San rumah aku. Kowe nuturi sang urip bebrayan ning alam donya bisa slamet uripe donya lan akhirat gondelana Dina enek 7. Mulai Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu. Mirap. Mbok nyuwun tulung pangapunten sanget nggih. Nggih. Kersane warga masyarakat ben ngerti sapa to sejatine mondol rada maju Mas. Ikine dibuka. Ladalah. Pripun Mas? Sae to. Niki wau ibu-ibu sami tangklet. Pripun? Lato-latone tumbasan pinten. Ngawur ngene lato-lato. Lah apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadakan 500-an, langsung didilat. Mas Mondol, dina kenek kanggo sangune urip. Urip Senen. Senen, aja bosen karo unen-unen. Weh, Tegese nek dituturi wong tuwa, diwehi masukan kanca liyane, ditampa. Aja dirungekne kuping tengen, ditokne kuping kiwa. Tapi kritik yang sifatnya membangun harus ditampa. Ditampa. Kuwi mau Senen aja bosen karo karo unen-unen. hebat. Selasa. Selasa, sela-selane uripmu gunakno kanggo sedekah. Wah. Mas Mondol. Selasa sela-selane uripmu gunakne kanggo Sedekah. Mongko wong sedekah kuwi ora lokak ning malah kebak. Weh, elok. Ora wutah ning malah wutuh. Das. Ora roboh ning malah saya bakoh. Elok tenan Aku kok. Ya, nuwun sewu Mas ya. Pripun? Mumpung ngrembug masalah sedekah niki kula jelasno pisan. Nggih. Lah wong urip ning alam donya ya Mas Mondol. Ya. Kuwi gedhong ana kuncenana wong mati mangsa wurunga. Taunana windanana menungsa ki ning ndi to parane mesti bakal mati. Leres. Kamangka wong mati ki mesti nggawa sangu. Lah, bondo donya Mas. Nggih. Bondo donya niku lak titipane pangeran. Leres. Titipane Gusti Gusti, Allah. nggih. Mula kudu mbok sedekahke, kudu mbok weneh-wenehke marang sapa sing berhak nampa. Kuwi jenenge apik. Kuwi jenenge kowe kocluk. Lho kok iso ki lho? Bondo ming titipan to. Titipane Gusti, titipane pangeran. Lah iya, Kudu disedekahke diwenehke marang sapa sing berhak nampa. kliru. Lah kok keliru? Kliru. Misale ngene, tak tangan contoh sing penak-penakan. Iya. Awakmu titip sepeda motor, mbok jipuk ora? Tak jupuk wong aku titip. Titip helm, mbok jipuk ora? Tak jupuk aku titip kok. Padha karo kuwi bondo donya ki ming titipan. Lah barang titipan kok mbok weh-wehno. Lah engko nek sing duwe takon, "Do, bondo sing tak titipne kowe mbok endi?" "Pun kula kek-kekne." "Ayo, ijoli." "Mbok ijoli nganggo apa?" Bener lho, Cak. Kuwi bener lho, logika Ora lho. lho jane iki melok aliran apa to cah iki kok iso. Angel ditampa lho omonganmu iki lho. Bondo titipan no. Lah ya maksudnya kudu disedekahke diweneh-wenehke. Lah engko nek sing duwe takon, Sing duwe kamangka Gusti Allah. Lah nek Gusti Allah takon, "Do, bondo sing tak titipne kowe mbok kek endi?" Lho, "Mun kula weh-wehno pun tek." "Ayo, saiki ijoli." "Mbok ijoli nganggo apa?" ora lho pangeran nek dipadakne karo mara tuane piye jane. Piye to iki? Pangeran Gusti Allah Gusti Kang Maha Kuwasa ki Maha Welas, Maha Asih, Maha Rahman, Maha Rahim. Tur meneh nuwun sewu. Nggih. Gusti Allah mono ora sare. Lah, nek Gusti Allah sare sing wani nggugah sapa? Kuwi paribasane ngono lho. Paribasan ya nyok ngene-ngene lho. Kowe ngerti wong sedekah apa ora? Ngerti? Wong sing gelem sedekah kuwi oleh rahmat titik wis. Wong sedekah oleh rahmat. Kowe sedekah apa ora? Ora. Sing sedekah sapa? Bojoku. Berarti sing oleh rahmat bojomu. Lah, kuwi berarti kowe nyedakne aku pegatan karo bojoku. Kok iso? Lho, lah arep dientokno rahmat? Aduh, ya Allah Gusti, masalah iki jane jak omong-omong anak. Wong sedekah oleh rahmat.
Lah iya. Kowe sedekah? Ora. Sing sedekah sapa? Bojoku. Berarti bojomu oleh rahmat. Lah kowe padha nyedakno aku pegatan karo bojoku. Kok iso? Lah arep mbok entukno rahmat. Maksudnya nugroho lho. Lah malah dientuk nugroho. Arti kroyok wong loro bojoku. Tegese ki entuk wahyu. Bojoku ya remuk. Halah. Angel omongan karo mondol. Ora jane iki roh rahmat apa ora? Roh. Rahmat sapa? Bakul mie ayam. Loh. Aduh. Rahmat iki kewelasane pangeran welasane Gusti kuwi jenenge rahmat. Oh, dudu rahmat bakul mie ayam lho. Tutu rahmat bakul mie ayam untumu pecah kuwi kok. Tak kira rahmat bakul mie ayam. Kuwi mau bab nggon Selasa. Selasa. Rebo. Rebo. Kerepo sinau ben ora bodho. Ape? Mongko wong bodho kuwi dadi pangane wong pinter. Cocok. Contone ya kaya bojoku. Kok iso? Bendina tak pangan nek wong bodho. Rupamu kaya walang sangit. Kok iso? Rebo kerepo sinau ben ora bodho. Wong tolabul ngilmi golek ngilmu nganti tekan ngendi wae. Wong Cocok. sekolah ki ora ana watese, tekan Betul. tuwa ya tanggah sekolah. Tanggah sinau. Rebo Kemis. Luweh becik mingkem timbang ngomong lamis. Contone maidawa, Rasan-rasan. rasan, Nyacat. misuh, wah gibah. Berita-berita hoe. Wah. Huwak sing ora bener, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku mangkok atine gondok, tanggane tuku ceret lho mencret. Bah ya wis sangkik sereke. Sangkik sereke iri hati kuwi ngono kuwi. Ya to Iya. Mas. Luwih becik mingkem. Timbang ngomong lamis. Nek bar Kemis terus Jumat artinya jumbuhno atimu marang kabisanmu. oh. Misale dadi dalang ya dalang sing apik. Leres. Dadi presiden ya presiden sing Sing apik. apik. Dadi niaga ya niaga sing apik. Dadi pejabat ya pejabat sing apik. Insyaallah selamat. Selamat. Hebat. Jos nggih. Sabtu. Insapa barang sing wis kewetu. Cocok. Maknane? Maknane Hari ini harus lebih baik dari hari kemarin dan hari esok harus lebih baik dari hari ini. Selalu meningkat. hebat tenan Mas Elah, Mondo. elah, Belum Bapak Ibu tepuk tangan. Oh, jangan tepuk tangan, jangan tepuk tangan. Lah nyapa? Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Nih lho, kok mesti lho. Isin lho harga diri. Ditepuki malah kaya doro. Jumat apa Kemis, Jumat, Sabtu lah iki sing terakhir. Iki mesti wose utawa gonge. Minggu. Apakah minggu? Minggu tanggal abang BRI tutup. Kose ta kose. Mau lho. Sabtu apa Sabtu mau? Insapa barang sing wis Nah, kewetu. bar Sabtu terus minggu. Apakah minggu? Minggu tanggal abang BRI tutup, koperasi tutup, terus Mekar ya tutup. Tegese terjemahane iki piye? Ming ki apa, gu ki apa? Ming apa, gu apa ngono. Nah, kuwi khusus kanggo aku dhewe. Lah minggu kok khusus kanggo kowe? Khusus kanggo aku. Minggu. Nek mingkem ganggu. Iki Kok ya ngerti to nek. Kok Iki- ngerti kok sadar diri to nek dhek merongos kok. aku ki ya bingung, apa mergo tuku sing prongos apa raiku sing kemunduran. Lah winginane wis diarani merongos ya nesune lho. Ngono kok diarani merongos kok nesu lho. Lho ke ora prongos. Lah ngene iki kok ora merongos iki jenenge apa? Ora ki nuruti karepe untu. Oh, ya padha ae karo merongos. Ya padha. Kok iso? Sampeyan kalau golekne Biasa. kanca meneh Siap sak nggih. nggih, sinambi. Ada satu bintang tamu lagi ya Cocok. kuwi Mbak Eka uget-uget. Nah, coba. Nggih. Tumpake sepur, ayo men jumeneng cok. Ayo Mbak Eka uget-uget dari Sragen. Oke. Wah, jan kompak sigrak sae wong madang karatolo ukur kok Titisane ngendi? condong raos. Iya. Hebat. Wah, iki bintang tamune malam ini luar biasa Cak Yudo. Nggih. Bintang tamune jumlahe ana 2,5. Kok iso loro setengah to. Cak Yudo siji, Cak Mondo loro. Lah iki legur semene kan ya separo to kuwi.
Eka lho. Napa nggih? Oh, berarti wayangan pagelaran dalu punika di samping tahun baru nggih kagem menjelaskan program stunting. Jadi Apa? lagi stunting cilik dan Gizi buruk. Waduh. kaya awakmu lemu-lemu. Padha tegese padha. Wong Di sapa to Cak Mondol di sapa? Di sapa ada pepatah mengatakan tak kenal maka Tak sampluk. Alah lah, tak sayang. Tak sayang. Ana wanita ayu Sulistya ing warna kok iso randang eman. cepet piye. Eman. Kok gandring. Gandrung. Gandrung. Oh ya gandrung. Dasar wanita ayu Sulistya ing warna. Ya to Mas. Iya ya. Degane kambil ijo, Bejane sing duwe bojo. Nah, degane kambil gading, Bejane sing iso nyanding. bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali. Sapa wonge ya ora pengen ngetok. Lencir kuning merak ati. Sapa wonge ya ora pengen nyipok. kompak pisan. Muga-muga ora lali. Ayo. Mbak Cipak piye ndal suarane? Tak kok suaran mak puk. Kayak buka botol. Gleleng Iki Pak Mondol. rada ganteng mbok iki dienggo. Niki kersanipun lho. Nggih. Diajeng Eka. Kok sik to, Ndol. Lagi iki enek dagelan ngangge takir iki to. Takir pripun to niki mah kutha. Oh, waduh. Mah kudu antarane blangkon karo ndas kok gak akur. Ora patek loroan. Ha iki ditakoni. Di anu. Dirayu. Mbak Eka. Paling ora nek awake dhewe nganjuk kan cedhak karo Kediri lakon Panji to Mas. Ibarate Nggih. Mbak Eka ki kaya Dewi Sekartaji, awakmu kaya Panji tengkorak. Panji Asmara bangun. Oh, digandrung. Slendro ae lho. Sendro. Ya. Oh, apa? Madyan wujud. Sik. Pripun swantenipun? Ojo biasa Mas, ora sahdon, biasa. Rasah dot. Sik to. Rasah. Sampeyan nyawang ketok war sulap ora? Nyawang lampu sulap ora? Ora. Sulap to Mendhi? Iya. Sulap wong kleru terus kok. Nggih kacamatanya. Lah kalau kacamata. Oh iya. Nah, Aku nggih. pancen kan saya tuwek saya terakum. Nah, nggih. Apa inget-ingetan ora jelas ngono Ora ya? jelas. Bayu jan. Awakmu iso kaya Pak Cip to. Oh, Mas, kula saniki pun mboten ngendang. Ngendangnya bayare piro? Ya, Larase dipasno sik lho. Sampai dereng pirsa Mas Mondol nggih Mas. Dereng ngerti. Maksud dagelan kados niki platih krawitan lho Mas. Niki termasuk salah setunggaling Mahawiku. Mahawiku. Welok. Dwijawara brengenge. Kaya tawon. Ngentup sapa? Ngentup Eka. Rumangsamu kok piye dajal kulah bar gandrung piye? Nano. Nano. Lah kok nanu-nanu. Ajari kono. Nadyan wujud mung peksi. peksi apa tandal? Manuk. Paham deh. Pinter. Hebat. Sang wiku kok. Manuk. Agawe tali ning bronto. Alah iso sapluk bos. Piye to, Kang? Malah tekan loja-loji lho. Piye to? Agawe tali. Mesti marahi kowe iki. Ya ora. Agawe tali ning bronto. Yayi. Bangeten ora kaya bengi iki. Lah, Kaya ngopo? Rumangsaku, aku lagi ngadeg ngono wae wis dilokne wanita setengah. Dedeke ora padha karo kancane. Sapa sing ngelokne? Aki ngono digandrong wae kok ya menungso rai gayor kaya ngene. Ning manaku. Kene menungso rai gayor. Gayor iki jembar. Kok ya banget temen. Sing ngelokne Dipreksani Bapak PJ kaya ngene rupamu kaya takir. takir ki enek ndoke lho. Ki ndoke manggone ra nang kene. lah neng ndi? Neng ndi? Engko anu tak foto tak kirim ning Cengengesan. Marep dipoto saja kowe mau ya melu ngelokno aku. Ora sing ngelokne kuwi sapa? Kowe gandrong-gandrong latimu karo atimu ora padha. Kowe sajake ning kene kaya tresno-tresno marang Tresno tenan aku. Tresno tenan karo aku nanging Sinek-sinan bumi langit. karo batinmu lho. Sinek-sinan bumi langit yen aku tresno marang sliramu Yayi. Apa iya tenan Apa panjalukmu bakal tak udane ning waton ora njaluk mudune lintang lan lembulan.
Guyune sing ngono ae lho. Rali sing Aku ora percaya rumangsamu kaya lanang-lanang dhewe. Lanang? Sampurna dhewe kowe dadi wong lanang, kowe sampurna dhewe dadi wong lanang rumangsane ora mresani Bapak Pejawati nek ora wong. kok iso arep mbok banting rumangsamu mercon bantingan wae. Ngomong ora duwe mandeg. Lah iya wong sepur enek stasiune. Nek ngene Bis enek terminale. Wong ngomong kok gak enek enteke. Gak enek enteke. Aku ngomong sakit. ambene dicekel lho kok meh mok kelek ya ambumu kecing. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Nek kulino ya ora apa-apa. Betah ae. Mergo awakmu rung kulino. Oh iya, Mas Mondol nuwun sewu lho Pak Yoyo. Apa? Menawi kula tonton saking katebihan. Mas Mondol? Mas Mondol. Pripun? Pripun? Memang mboten rada patek pinatoya, ora patek bagus. Nggih. Tapi misal aku rada nyedak ngene. Pripun, Ganteng. Mbak? Saya nyeremumu aja. Nyawange mung adoh sak. Kowe iki nyawang aku elek mergo olehmu nyawang ming sedelo. Lah nek suwe Ya mutah. Lho, ngono kok mbok ndel. ning saiki ngene, settinge ngene, yen cara ketoprakan iki Nggih. sing romantis. Sampeyan umpamane kaya Panjas Moro Bangun mau. Nggih. Iki kaya Sekartaji. Sekartaji. Sing romantis. Iki malah Asmarandana to. Nggih. Tembangke wong loro, Wong karo loro. mlaku rono Mlaku, rene. mlaku. Gonceng. Karo gandeng kijeng iki Udu kijeng iki. Lah napa, Mas? Super tetra. Iya, gak Enek sing domek. ngarani jare dudu super tetra Lah, lho, Mas. apa? Katembat. Jare domek. domek ya apa? Kok apal to obat? Domek ki obat koreng. Ya tekan ndi mau? Nah, Lanjutke. Kowe sesandingan karo aku yen pancene kowe tresno karo aku buktekno. Apa sing dadi panyuwunku bakal mbok laksanani ta? Tak turuti apa penjalukmu Tenan, diajar. aku njaluk. Umpamane kelakon dadi garwaku besok siramu nyuwun anak piro? alah. Sik lah kamarane urung. Lah wong tujuane Wong wong jalukmu ki Mas Picis Raja Brana bakal tak tumplek blek kanggo sliramu, Yayi. aku ora duwe apa-apa lho. Rol sing gagah ngono lho kok ora duwe apa-apa kok entok-entoke. Kowe tok-toke. Iya. Yen kowe gelem dadi garwaku apa panjaluk bakal tak udanani njaluk Mas Picis Raja Bronto Brontone sapa Brono. lho? Raja Mas Picis Brono. Raja Brono. Aku tak tumplek blek tak tumplek blek kanggo sliramu, Yayi. kanggo sliramu Yayi. Alah. Ambune. Lah ngorogake bacutno. Alus manis tur mrak ati. Bejan. Pripun Mas Yuda? Ngono kuwi arep nyapa? Niki Arep badhe nguyuh. pripun? Arep nguyuh piye to? Wong jenenge wong roman iki ya dipangku to. Oh, kaya tari karonsih ngono kae. Iya. Iya. Ibarate cara wayang wong apa ki Gatotkaca Gandrung antarane Gatotkaca karo Sugriwa. Siapa to? Pergi kemana? Pergi wae Sugriwa. Awakmu gandrung aku, misal madhep kamera. Ah, Ada delok. Isa- Kayak kayak Ah. foto, kayak foto karo Oh. simbah kae lho, ya ta? Kok ya apik to isine. Napa mlaku Mas Yuda? Mas Yuda aku Nggih, mlaku nggih, karo mlaku. Mas Mondol penjenengan. Sing nyandra Mas Yuda. Wah, sinten to ingkang kepareng lumaksana sing kang putri pindha dene Dewi Komoratih ingkang kakung kados Komodo. Kumajaya Mas, Kumajaya. Kumajaya. Komajaya kaya ngono ki lho. Eneke ya iki kok. Pemain entek ya. Pamane entek ya iki. Genti Mbak Eka sing nembang. Ayo Ya. Yayi. Ayo Yayi genti sliramu sing rung marang pun Kakang Yayi. Iki karo janggute dingenekno Mbak. Iya ngono. Dingenekno. Ya ben ketok mesra. Cobi-cobi Mbak Dah, janggute. ngenekno. Lho, sampean sing jawil Mas Mandal. Ya ngenekno sik ta. Iya rasane, Kak. Pripun? Rasane. Kaya diran beti uler ta? Oh, saiki dadi entrung kok. Wes suwe ya. Heeh. Wes suwe nggon kula. Alah. Kemakine. Manise garwa. Alah gayane lho. Kok gantenge kaya ngene. Senek gedhe dadi Alah, apa? Senek gedhe dadi alah Ora ora sene enek sing lho. nyampur Ora to? kok iso. Ora enek sing Ora apa ngenekne to? Ora. Ora. Ngenekno. Bacutke ya. Ya. Goleki
si podang pito si podang pito Mas pitoi kuning pitoi kuning berarti pakmu ke lara pitonen piton kuningen lara kuning ora enek dibasakne kok oh iya lara pitonen ayo mondol untune ya pita iki pripun tegese mun enten petang taun ra sikatan kula sikatane nek anu bar dipasang behel gawe kawat untu kemajuan dipasang kawat tanggamu nyapa ndol wah jan kurang ajar untukku tak kawat to lha kok tanggoku ngirimi semen pasir koral cangkem kuar dicor ya Kak ibu bunga ing atiku kaya ngono ya bunga hatimu iya Kakang Mas bunga saestu menawi kula cecaketan lan sesandingan kali panjenengan menika dasare panjenengan menika priya ingkang prasaja lan piye ingkang kakus saestu ora kaya ora kakus Yayi piye jumbleng bagus tak singkat aku nek pamane nyandra wong lanang ngene iki kakus ki wong kakung sing bagus oh disingkat kowe iki kakus banget yo aku kakus aku matur nuwun Mbak iya padha makasih iya lah manis ya ditake ibu bu karena cakil dadi cakil ana sak musab jeneng Wanadri nggih Raden Abiman cangkeme keri iki lho gonjang ganjing lho iki nyapa lah jarene bumine gonjang ganjing Sang omong-omongan piye kabare tuh Cakil karo Satria piye kabare lho lah jarene kono ngomong-omongan omong-omongan maksudnya kula sing dadi Arjuna omongan kene iki Cakil iki untune dipangan kok kelek iki piye to iki lho aja dipangan untune Cakil kok mangan untu lah enak layak enek entu papat kolu terus ayo hanya ayo hanya Satrio kowe arep nang kegeden suarane kurang cilik kok alus semeng kowe iki Cakil iki lho Cakil padek Satrio padek ngono lho lho cangkeme Cakil ndi kuwi Cak Yuda kuwi kolu meleh cangkem apa larangan jane kok kuwi lek luwe mbok omong karo panitia cengengesan aku lek nyawang ora malah kaya Cakil apa kaya baby octopus nggih piye menggah bacotne nggih Cak tak lagu mawon enak mangan tahu podang kuning bar menika mangke istirahat terus detik-detik menuju jam 00 mangke kula aturaken panitia sedaya siap mangga podang kuning doa untuk Kabupaten Nganjuk podang adalah burung yang bisa terbang kuning adalah emas semoga Kabupaten Nganjuk terbang tinggi menuju zaman keemasan ya eka oget-oget esuk awan wah horek hebat luar biasa Cak Yuda Mbak Eka nggih jumbuh kalian dawuh pangandikanipun para kawogan para panitia jam 23.45
wekdal dipun caosaken dumateng para pepundhen panitia sedaya. Ngapunten menika semunipun wonten surprise utawi wonten bab ingkang akan istimewa yang akan dihadirkan oleh panitia. Mila saking menika kagem ingkang kawogan bapak-bapak panitia sasana tiwas dagelan rada timpuh kabeh kaya genduren. Tiwas aku nata nggon. Aku iki lungguh karo ora ya padha. Ngene iki lho. Sedugel. Istimewane presiden iki sak meter kotor iki. Apa meneh? Ora. Nyepelekne mergo dadekku. Ora. Nyepelekno. Awakmu gede dhuwur awakmu gede dhuwur. Malah fitnah. Ngono iki jenenge fitnah wong wedok kuwi kagawe saka gawa kasih wong lanang sisih kiwa. Kok iso? Dari tulang rusuke ora digawe saka sirah supaya ngendas-ngendase ora digawe saka sikil supaya didek-idek tapi digawe saka gawa kasih wong lanang sok sisih kiwa supaya disayangi lan glok-glokne. Kowe ya duwe ibu karo wong wedok ki ngurmatono. Kowe kudu ngurmati karo wong wedok. Karo aku ya ngono uga aja bedak-bedakno. Ning ya aja nesu kaya ngono diajeng. Aku yen nyawang sliramu iki katon manis. Oh iya, awakmu ya manis. Manis. Karepmu nek manis ini terus arep nyapa? Lho terus nyanyi lagu manis to kok. Waduh. Terus ngono. Dipun keparengaken apa ora karo Mas Yoyok kowe? Badhe matur bilih nembang manis pareng napa mboten? Pripun? Badhe nembang manis pareng napa mboten? Jenengan kencing manis to? Pun mari. Oh, pun mari. Pun nembang manis. Duet kalih Mbak Eka. Mbak Eka. Monggo nggih. Makasih. Nggih. Mun nyatanipun jenengan kekalih menika menawi dipun sorot kamera teng TV teng YouTube niku jan serasi sanget. Nggih. Malih Mas Mondol. Nggih, jenengan kaya widodari Mbak Eka. Kados Batari Gagar Mayang nika. Yen Mas Mondol kaya gagar otak tadi. Kula pun mboten duwe otak. Ah iya. Malah ibu-ibu teng wingking padha ngrasani serasa mboten nonton wayang. Lah napa? Kados ningali TV pas sinetron. Sinetron apa? Sinetron Ikatan Cinta Mbak Eka niki kados Mbak Anggun, Mas Mondol niki kaya Mas Al. Mas Al kae ya. Almarhum. Aliando. Waduh. Barang ya Aliando. Ngene almarhum. Kak duwe TV aku dadi karo. Manis nggih, Manis. kalian Manis Mbak awake dhewe Eka. gak cocok. Lah iya ngono serasi. Serasi awake Tindane misal aku dadi kembang, awakmu sing dadi apa? Aku dadi tawone. Nah. Esuk tak entup. Terus? Awan tak entup. Sore tak entup. Saben dina Tak entup. iso Mas Mondol. Nek aku dadi kompor. Aku sing dadi pancine. Lho sebabe apa? Nek esuk aku nangkring. Awan nangkring. Sore nangkring. Saben dina aku nangkring. Mas Mondol umpama Mbak Eka iki dadi ambulan. Kok ambulan toh? Yo kendaraan yo kowe Ya kudu kok iso. Ambulan. Lho tek ambulan liyane Lah kowe ambulan. iso apa ora? Gak iso. Aku iso. Misale Mas kono. Yuda. Mas Yuda. Mas Yuda. Mas Misal. Yudo. Heeh. Mas Yudo umpama Mbak Eka iki dadi dalan. Aku sing dadi montore. Esuk Esuk tak liwati. awan Tak liwati. sore Tak liwati. sak bendina. Tak liwati terus. Umpamane Mbak Eka dadi ambulan, Aku sing dadi sopere. lah mayite. Kowe. Loh. Panggah mayit. Panggah aku Ayo ae. Mas Al. Terima kasih. Dan Cak Yudo, monggo jumeneng rumiyin nggih. Rekor pada malam hari ini nadyanto malam tahun baru sedaya mesti sami mengeti dumateng tahun baru menika ning ugi tasih kathah ingkang kepareng monitor lumantar streaming mliginipun Kuntadi Channel 4.300 sekian pasang mata pada malam hari ini matur nuwun. Nggih. Hebat. Nggih. Iya Mbak Birgita ngaturke selamat Selamat. jenenge tahun baru ngono ning warga masyarakat. Nggih. Selamat tahun baru 2024. Semoga warga Nganjuk sedaya niki sehat, kathah rezekinipun. Amin. Mugi-mugi utange ndang lunas. Nggih to, mugi-mugi kula nggang antuk jodoh. Diamini wong sak Nganjuk. Lah jodohmu wis sebelahmu kuwi lho wis cedhak ngono ya. Manfaatkan apa yang ada. Yalah. Nggih. Teloh goreng. Winong piye kata-katane? Kata-kata hari ini. Semoga semua orang
bisa menyelesaikan masalahnya masing-masing. Iya. Apa tenang. Loh enggak, semua orang pasti punya masalah kan Pak. Oh, Jadi iya, semoga iya, semuanya iya. bisa menyelesaikan masalah masing-masing. Siap, siap, siap. Nggih. Lah menika cak wonten pamundhut saking Nggih. pepunden ingkang rumiyin ugi sampun nimbali kula rambah kaping kalih. Nggih Bapak Haji Teguh saking Jawa Pace Nganjuk sekalian Ibu. Pak Haji Teguh nggih. Nggih. Ngersakaken gubuk asmara Nganjuk. Nah, menika nggih, nggih. Ben diaturake lare kalih menika nggih, Cak. Siap nggih. Nggih. Sinambi mirsani mercon. Nah, iya. Ya bawani sik. Ya, Bir. Bir. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Oh, Ya, Mbak nah. Nino. Sesuk nyapu jelas. Nyapu piye? Nyapu napa? Lalaran sampean ten kadang. Iya. Ora apa-apa setahun pisan no ya. Lingsam yen kemutan lelampahan Ya ngono. Ya ngono le. Iki sukses dagelane. Bengi iki iso darder-darder. Ya ngono le. Sumpet kabeh. Yo, berdua Bir Gita Winong. Yo. Tresna tulus natyane gubuk asmara. Nggih, matur sembah nuwun. Monggo kalajengaken lagunipun Gubuk Asmara sugeng laras Pak Mantri Teguh sekalian Ibu. Dados. Hop. Wes. Alah kecelik terus aku cacah. Nanae Jan kecelik terus aku. celek terus. Tetok mulane yen kancane latihan ya latihan nambah bintang tamu melu latihan. Oke. Jajal sik, baleni. Yo ngen tutupan tok, Mas. Anu suwek niki nggih. Ah, kuwi delang kutak-tak, delang kutak-tak yo. Di rolu. Enak yo. Ya, alah. Ya. Kowe meso koncret iki piye to? Ngene iki lho, budal kewengen gak melok latihan ini lho. Mirang-mirangne kanca-kanca. Iya. Model rapane jan geter. Ning lek sing joget iki Mas Mondo pas kok, Mas. Napa nggih? Nggih. Jajal pas. Joget to, ning joget tenanan Mas Mondo. Joget tenanan. Contonono iki. Contonono. Sampeyan iki tolok ukur. Ayo. Yo, Apa dandang yo. Ah, ompat bisa. Yayi budaya. Wong nyeni ngerti gending. Oh. Oh. Ya, dah. Kaya panggah kecelek terus to. Marai madang karat tolok ukur. Iya. Madang koro. Terhorek geger Pasewakan Jambi. Nggih. Nggih. Cak Yuda. Siap. Nuwun sewu. Nggih. Menika lek badhe warga masyarakat se-Indonesia badhe nindakaken pesta demokrasi. Leres Nggih. pesta demokrasi. Kula kalian panjenengan sampun dipun titipi weling saking para pejabat ing Nggih. pusat supados menjaga pemilu damai. Leres, Nggih. leres. Lah, caranipun mengingatkan kepada warga masyarakat supaya guyub rukun beda panemu ora padu, beda pilihan ora jegal-jegalan.
Kala mangsa yen dituturi secara langsung dengan pidato ngoten niku mboten mlebu. Leres. Nek lek lumantar tembang sok-sok malah bisa ditindakake. Leres. Mila pisumbangipun lan dharma bektinipun kanca-kanca Madangkara dumateng pemerintah anggenipun badhe mensukseskan pemilu damai menika wonten lagunipun larasipun pelok patetipun barang. Wah.